Ben seneni bu neng mbah ditoko nyurung iki. Kemayu ngono kuwi mbah ora iso. Loh kok gek ngeyel ya an kok nyurung. Ngeyel merungkuk sabuke barang mangan nangis. Merungkuk sabuke ora iso aku. Wes turun, disurung dhewe kucinge sing ditaruh di situ. Tak ajarin sini. Lho ngono kuwi. Jatuh lho. Mbah iki ra kuat lho kon ngono kuwi. Iso lho Mbah medhut dhewe wis metu tak keceki kono. Nah turun ya lolos kok. Bawesan. Gendong. Ditaruh nih. Dah. Cepat nanan. Ayo. Melompat bisa. Yo lo tidur. Minta digendong lah. Yuk.